Guyon maton Kuncung Kusumo Jaya. Siti kon dilatih. Sak seneng ngono sing jeneng kang. Eh. Boe kok dapurane kaya ngono boe. Boe iki ganteng. Eh, yes. Yo. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Eh eh eh. Ha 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 ha. Eh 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 eh. Ha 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 ha. Yes. Ibrahim hit yes out iya, nah iki kena iki. Guys. Iya. Ya ya ya. Hei, ya. Ayo Dan, karo Dan. Wes sekat kok manut ae. Ha e ha e. Ya, ya. Ha e ha e. Ya, ya. Kok sesuk kancamu nek sekolah ora ana ngono kabeh ya. Nek sekolah warai. Joyo.
mikir neng di. Ki kayak naik ki. Ya, kowe ki. Dijak kenalan si. Orang ngono. Halo bro. Cepantar ngono lo. Halo bro. Halo. Apa kabar? Pinter. Madep rono. Jenengmu siapa bro? Eri. Siapa jenengnya? Eri. Jeneng kok Eli. Bakti marang wong tu. Agama dan bang. Sekolah epi. Junjung wong tu. Wong tuane siapa sih junjung? Wong tuamu dia junjung. Apa kue kuat? Nah iya. Eh? Junjung kue terus bro kayak ngono. Kue yang jelekit omongamu. Lah wong tua kok kan junjung ni. Iso nyanyi bro. Iso ngaji bro. Iso sekolah bro. Iso turu bro. Mangan bro. Melu-melu aku ya. Melu-melu aku ya. Aku ngomong be sapa iki? Bupati. Heki. Aturaken rupane ya. Bupati iki, bupati iki. Lanang bupati. Lah nek lanang enggak pernah bupati. Pak Pati. Bu wedok. Enggak ora iso ngono. Iso ngaji sayang. Iso nyanyi. Nyanyi iso ngono lho. Dek, dek, aku takon bek. Dek, iso nyanyi ya, iso ngaji ya. Tak takoni dek, bahasa Inggris iso dek. Coba joget. Coba joget. Ora usah musik-musik, Kang. Kok sebabe ora iso? Jogeti ndasmu ngono. Atik joget, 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 joget. Aku ngrene tung sithik iki drum. Lha ora iso. Ora iso coba. Aku ya iso ngono. Ora kuenta. Nek kowe iso mesti coba. Iso ta tak ku yo. Aku iso. Kowe iso? Coba. Ayo le. Aku ya iso. Halo. Ah, Ji, awas yo yo. Pak Ji loro. Aku memang elek. Hei. Kowe iki aja ngono. Iki iki kepala. Ana wong dhek nantang aku, nek ana bojoku nak wani, aku wani. Wong kok diguanco bojone iki malah. Lah wis kandha, mbok abung karmu. Kok iso? Rene. Takon. Kowe kene ning kene iki nyambut gawe apa dolanan? Aku. Hah. Permangan mau nak kono dineki wong adem. Lah ya ning kene kowe nyambut wedi. Asik kir-kir mesku ge bome mburi jebul tak cokot laos. Ngono. Ya wis lah, apa apa. Gandian. Khususku panunen no. Ayo, iki cerdas nek iki. Ayo dhe aku kene. Ora ngono. Hah. Kowe guyonan net mau. Hah. Lho, nek wong Islam kudu lo salam. Lho, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Sing apik lho. Tapi ora ngono Mas, sing apik. Assalamualaikum. Lah. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Sing modar sapa? Penyakite. Sing modar sapa? Penyakite. Penyakite sapa? Kok isa-isane iki. Takon apik-apik ora iso. Kowe tok namukan blokas kena penyakit jeruk kowe. Ate ora iki lho. Sithik-sithik aku terus. Heh. Nyambut gawe iki. Kok nek mburit aku ra ono medal iki mbah. Yo. Mumpung iki jane bulan sawal, Mas. Aturake lepat lupute, Mas. Lho, jelas. Warga-warga iki. Warga kene. Lah kene iki cangkring. Sopo sing mangkring? Iki kok ora pitik. Kene iki desane desa cangkring, Mas. Lah iya sapa sing mangkring? Awakmu. Lha apa mangkring? Nuwun sewu. Ora dhewe dhewe sewu wis entek, wis kabeh iki mau. Nuwun kabeh. Nek wonten kelepat kliwon telu. Ngomong aja nyemen sewu nyem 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 wah blok no ka jloki meteng we silah gundul kabeh ngono kok tuwek ora kena ge patok patok iya mbah we age ganti kowe aku ngene apa apa jenenge sapa ah Pak Jin Pak Jin Pak nek ora iso ora usah ngomong iki lho njaluk ngapura. Aku sik ngomong. Minal Pak Izin, wal Pak Izin. Pi Pak Izin lek Pak Izin lah pokoke ra melu rene. Ayo kowe. Pak Izin jeneng apa? Minal Aidin wal Pak Izin, mohon maaf lahir dan batin, ngono lho. Lah iku kanggo sapa? Kanggo sapa? Kanggo kabeh sedulur-sedulur warga Cangkring. Iku sing salah sapa? Sing salah endi sik? Salah iki kowe tok. Lerai kami iki bener kabeh raimu tok sing salah. Ben cithane iki piye? Kaya ngene kok. Iki kan nonton agung. Nonton apa? Yo. Lagu. Lagune. Lagu apa? Lagu gerak. Gerak dan lagu. Kudu iso. Anut nyonge. Oke. Gerak dan lagu oke. Oke. Merah iso tak? Ya. Suroso, makanya tambahin ini pak. Ya, gini. Roso, roso. Iki main gane sapa? Bapak Suroso. Kuku Bima Energi. Roso, roso. Main gane sapa? Tambahin pak. Ayo, ya, ya. Kriya dan lagu. Ayo ta. Joni Iskandar. Bundel. Yo. Kadang kalane lek mandrak nyanyi ngono. Mandrak heeh. Nyanyi. Pasukan siap gerak. Oke, siap lek. Tegak gerak. Cangkang gerak. Tegak gerak. Cang kiri gerak. Kowe iki maju rono sithik gen ora kena tangan. Heeh. Kalah kene. Siap gerak. Cang depan gerak. Tegak gerak. Cang kanan gerak. Kok kowe kok kena terus? Wis ora usah lencang-lencangan. Iya. Yo. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang. Lengen dikeleng-keleng. Tengang dikeleng-keleng. Tar diputar-putar, pinggulnya diputar-putar. Langen digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang. Lengen dikeleng-keleng, lengennya dikeleng-keleng. Tar diputar-putar, tengang diputar-putar. Ter sing joget kena setro kabeh bar sing joget kena setro kabeh bar sing joget kena setro kabeh joget kok elek ngono ki mau sampe tak keder lagu lagune apa basa barat eh basa barat basa barat iki sing piye lagune barat sing piye sing piye ndi sapa Thank you.
Ya wis. Aku dhewe lagu meneh. Koncone dhewe kena penyakiten. Parah. Lagune meneh. Lagune. Lagu Arab. Arab. Balonku ada 5 gue Arab. Balonku ada 5 gue ya. Jawa Timur. Coba. Sing nyanyi iki perawan po wis dhe bojo. Rondo. Rondo. Ya nak perawan ngene Mas. Nek Rondo. Heh. Rondo. Ayo. Lagu. Aku nyanyi ora iso. Ayo. Ora iso. Ora iso. Nek aboe kowe ya iso. Aja. Aku wis tuwa. Ayo. Lagune Arab. Seneng entuk duwe. Weh, alah. Kok kuwi ya? Kuwi iki cara Arab teko ndi kuwi? Arab saka ndi? Nek ora ngerti, tumono. Nek tau tumon, ana nyanyi Arab kok. Seneng. Ana. Iku ono terus. Arab ki ora ngono. Seneng oleh duit. Kuwi Arab. Seneng oleh duit. Ya. Seneng entuk duit. Tinggal di sana kita diwarek. Sedih awal lemes. Pakai kempes bertengkulu terus mulus. Kira mumat hati kudek. Mikir kuncongan dasi buta. Urung ngerti. Hati-hati. Ayo. Ora, ebekan wong ngombe es 1000 sik mabuk kaya ngono iki temenan. Ha. Kosidah. MC-ne sik bagus. Lagune sapa? Kosidah burdah mawadah warohmah omah dadah tanah sawah sembarang kalir katut kabeh. Sing piye? Sirahmu ngelu? Ayo, ring di. Indung indung ga balali. Assalamualaikum ala yasin habibillah.